Nah, Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Mancep kan? Mancep wi. Tepuk tangan yo, mancep wi. Wah, elok. Mat banget iki bisa mancep wi. Langsung, Mbak. Wah, elok tenan iki. Sampun, Mbak. Aduh. Oh, Jan. Masalah. Wih, ora kowe. Ngali yo lek niki ngadeg ora ngene. Lah ya ngene malah dadi kenangan ngene. Iya. Tatap lampu. Wis. Mesti ngene iki nggih anu, nggih mempengaruhi sampeyan mempunyai daya tarik sok ben gelem ning pedalangan. Nah, sinau kaya ngene iki. tibake nggih radi sulit nggih, Pak nggih. Heh? Nyapa tekan anu kuwi, rusuh barang nyapa? Radi sulit. Oh, sulit to. Oh, alah sulit to. Lan jenengan napa Pak krungune mirenge? Heh? Ya Allah. Nggih. Dadi lek wayang ki, Ja, pertama